sak durung e matur suwon dulur dulur ojo lali subscribe pap cek klik tombol lonceng inting-inting Alex Sunyoto channel matur suwon sangat. Ya. Lagi sarjel. Parah ta ni. Nyong. Durung matur suwon dulur-dulur ojo lali subscribe cek klik karo tombol lonceng inting-inting Alex Sunyoto channel matur suwon sangat. Tombongnya kok ngekel tuh tahu ya? Tombong, lak lo, ikuti pula. Alah, gak apa ngaruh keblang gue cel. Bro, ini nak pek nak kok.